Nang suasana lebaran kok ana luput tuh lupa kabul ya teh. Sami-sami. Iki kita pun baranannya. Barang. Ah wis kaya kuwe. Ki ana pamundutan kae. Nggih napa? Apa ino kaja ngersakna tambah kangen. Mau wis metu. Nggih, sampun. Wendel Pak Krisna ngersakna kopi lendot. Nah, niki tengah jam kuwi. Komandanku dhewe ngersakna jadilan Pak. Muslim Kalipo bersama kerinduan katanya rindu sama Mbak Kenti. Eri jorekan kotek kacu biru. Mugi wonten ing ngersakaken jarum-jarum saking Sumarno Usaha Tani dan Bawor Mania. Mugi Pak Ratno ngersakaken randa sinden. Yang orang gawaran dece. Sampeyan apa prawan iki? Lawan aku dirut sampai Pak Parwanan dalah sesiduman. Adalah sekali sih ngecat truk. Nggih, kan foto nggih. Iya. Nggih, bosen iku bos turin niki. 2007. Ketane. Kayak di Komoranjen Alas Malang. Pagi alas malam. Nah, dan yang ngobrolin kurung kopi lendo jajan lendo tane Kenti bisa semikep kok. Iya lihat sih. Kemudian takut. Syukur mengguyu ana si aja ku jago guyu Iya aja masa ganti dong. ya wong jarku bar mana kok guyune mandar apa wah Iya ora. niute Iya ya iya. langsung sing nyaron karo pinggir sing nyaron lho ya Sing pundi? Pepek apa? cecer kan tadi nyong Kopi lendang nggih. Seniki napa? di dorong kopi lendang Oh ya kemana nyong lah. biasanya enak dari wong nih seneng nih ora kelaku Nah, biasanya kan niku nggih Mas Togo. iya Iya. bos paman Bandung jarum-jarum Semangat nggih. saya kopi lendot kan oke wong iki nyong anu diujari nang ibu aja kok sing akeh campur sarine beres bos Nggih. Nah ayo niku lho gak seneng karo kebudayaan nggih niku Mbak Ida bagi-bagi kaos nih. ya mangga iki dari Soe Burajat mau bagi-bagi kaos ya Monggo Mbak Ida. ayo kalau bagi-bagi kaos kalau nembang Ayo. kopi lendot Segar ini. sambil hati Satu ya. Pak Rito. masih ingat sama Pak Rito ya Mas Rito. Gini kok. Gara-gara kopi lendang lagi sering sekret-sekret yang namanya gak negara nongkrong itu baru beda. Gara-gara kopi lendang lagi sering sekret-sekret yang namanya gak negara nongkrong itu baru
ora sadar. Lah ora kok. Ora. Bareng oleh duit pirang-pirang endi ora Ora sadar. iya kok. Oke. Anu banget akeh sih gue. Jan tambah maneh. Apa? Lah anake apa?